Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih
Iki berikut wonten para raos sedaya kasulun Sumenep kangge menghormati lagu kebangsaan Indonesia Raya. Ibu Pak Tri, buatan itu nopo, buatan jiran baca kino.
Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus tahun 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Yang telah disampaikan oleh Saudara Jumari. Acara yang keempat adalah pembacaan teks Pancasila yang akan dilakukan oleh Saudara Denny Dadut. Maaf, saya sendiri baru mengenal ini Denny Dadut siapa. Waktu dan tempat kami persilakan. Mohon semua peserta untuk menirukan Pancasila yang dibacakan ini. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih. Mereka tadi teks Pancasila yang telah dipandu oleh Saudara Denny Dadut. Untuk acara yang kelima adalah sambutan yang akan disampaikan oleh Bapak Panitia peringatan tirakatan malam 17 Agustus 1945 yang akan disampaikan oleh Bapak Tri Raharjo. Untuk itu, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Sesepuh bini sepuh ingkang tansah kinurmatan. Dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ketua RT Swidak Sekawan ingkang kula hormati. Bapak Ibu lan sedaya para rawuh warga RT Swidak Sekawan ingkang minulya. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken saha syukur dumateng Gusti Allah injih awit saking keparengipun kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi wilujeng mboten kirang setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi tansah katetepna dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, sahabatipun, saha sedaya umat ipun
ingkang tansah kita antu-antu sapatipun ing yaumul akhir samangke Allahumma amin. Ingkang salajengipun awit naminipun sedaya panitia malam tirakatan ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha sugeng lenggah dumateng panjenengan sedaya. Ugi kula ngaturaken gunging panuwun awit panjenenganipun sedaya sampun kersa rawuh ing papan dalu punika. Ing mbok bilih anggen kula lan sedaya panitia nyaosi papan palenggan langkung-langkung anggenipun panitia caos pasugatan mboten nuju prana ing panggalih pramila mugi panjenengan kersa paring pangapunten. Salajengipun atur panuwun ugi dumateng Bapak Dukuh saha Bapak Daliman ingkang sampun kersa paring papan kagem adicara ing dalu punika. Atur panuwun ugi kula angaturaken dumateng para warga ingkang sampun kersa kanthi ikhlas panggalih paring pambantu ingkang awujud bondo beo tenaga penggalian lan sak piturutipun ingkang sedaya wau saestu saged nglancaraken adicara punika. Mugi sedaya kesaenan panjenengan pikan ingkang matikel-tikel saking Gusti Allah. Allahumma amin. Salajengipun ing mbok bilih samangkeh para kadang pramuladi marak sowan ing ngarsa panjenengan saperlu caos kunjukan ugi daharan sakwontenipun pramila lajeng kemawon kaaturan angrahake kanthi sak sekecane penggalih. Wadene tujuanipun malem tirakatan menika mboten sanes inggih kagem ngurmati perjuangan para pahlawan rikala semanten ingkang sampun ngurbanaken jiwa raga ngantos Indonesia merdeka dumugi sapunika. Mekaten ingkang saged kula aturaken minangka wakil saking sedaya panitia mbok bilih wonten kathah tumpang suh atur kula langkung-langkung nerak pamugraning tata krami basa Jawi kula nyuwun gunging pangapunten.
wedine laporan keuangan panitia badhe dipun aturaken benjang sesarengan kalian arisan RT. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekumur ganteng kadimakan pekatan mengatur sambutan atau pangandikan saking panitia kegiatan malam pauman dalam menika ingkang sampun dipun sirahi pun Bapak Triharjo.
Dodol Nah, ini mbok pilih lagu ingkang kekalih dumateng ibu-ibu mbok pilih wonten ingkang apal komplit wonten. ibu-ibu ingkang badhe nyanyi Jambu Alas monggo. Ini langipun dangdutaken. Monggo. Jambu Alas sampai gunung. Komitmen madiun gawi yen Menika istilahnya Bu RT badhe nyumbang lagu taubat. yen aku duwe pacar anake patukiran bakul pecel ana ing pinggir perapatan Ino madiun gawi ketulanku ora bakalan aku terlalui yen jaman semono kowe janji karo aku nyatani kowe ingkari janjimu dari janji
tasih mboten. Berikut Sinten sing nyanyi wae monggo. Ibu RT badhe Ini dari kita untuk kita ya Bu. Monggo. monggo Bu RT. Iya ya. Ora. Ajeng lagu napa niki selawat? Oh nggih. Ajeng dangdut napa keroncong napa dangdut nggih. Nyuwun papunten Pak RT menika kula duet saja. Ingkang garwa. Tunggu hati Mas. Nggih. Saya bolong penting 100. Aku sing ditata kok tangga gitu. Sholawat tombati saking Bu RT dan pisan-pisan dangdutan Bu RT.
susu bar pisan wae terus kepapat. Ngendikane kayak latihan variasi benjang Ini bukan napa-napa, yang penting maju. Monggo sinten melih. tahun ini badhe datang wani tampil ngoten ngendikaniku. Sinten monggo Ibu. Ya, dalem-dalem pun paringi kesempatan monggo. Monggo boten napa-napa. Mumpung wirunggan. Kali nenggo mangke. Kudune masuk genggriakno Mary lho. Kepengen nyumbang uga. Lah ibumu nyanyi kok joget kene le, Jopan. Apa? Jogja Istimewa. Iya. Monggo Bapak Ibu Jogja Istimewa nggih. Ini RT sekawan pun mulai punya bibit artis atau penyanyi. Dan Chandra pun insya Allah bisa pintas lagi. Monggo kagem panjenengan Jogja Istimewa.
lajeng Pak Wiwin. Mereka wau lagu Jogja istimewa. Ngendikanipun mangan tempe rasane kaya maem sate. Maem tahu rasane kaya mimi susu. Kembang tahu. Iku lagu istimewa. Nggih, dhumateng para ingkang tingkat jembatan kangge semene ingkang uga sepisan kita anggap cekap langkung salajengipun kita ngaji acara ingkang candhaipun badhe atur pangandikan utawi sambutan saking Bapak RT Swidak sekawan ingkang wonten ing dalu menika badhe ngaturaken Sabdo Bupati Bantul ingkang menika wekdal kanthi sakabehipun kula semanten semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan, karahmatan sarta hidayah dumateng kula panjenengan sami sehingga wonten ing dalu menika saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Daliman menika. Sholawat ugi salam ugi katetepno dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kula antu-antu sawangatipun wonten ing yaumul akhir mangke. Amin. Ing salajengipun kula ngaturaken agung panuwun dumateng Bapak Ibu sedaya warga RT Swidak sekawan ingkang sampun kersa nyengkuyung wontenipun malam tirakatan wonten ing dalu menika. Kula mboten saged ngaturaken napa-napa kejawi namung matur nuwun saestu awet pambiyantunipun para bapak lan para ibu sedaya. Ing salajengipun kula badhe maosaken serat sambutan Bupati Bantul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati, satu, para sesepuh, alim ulama, tokoh agama dan tokoh masyarakat. Kaping kalih, para pejabat sipil TNI lan Polri. Kaping tiga, para kader penggerak pembangunan masyarakat yang ada di segala bidang. Kaping sekawan, segenap hadirin peserta tirakatan peringatan hari ulang tahun ke-78 kemerdekaan Republik Indonesia yang saya hormati. Puji dan syukur marilah terus kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa yang tiada hentinya melimpahkan nikmat dan rahmat kepada kita sehingga kita dapat hadir dan bersilaturahmi pada malam tirakatan peringatan HUT kemerdekaan RI ke-78 dalam keadaan sehat walafiat. Pada malam tirakatan ini saya mengajak kita semua untuk sejenak merenung
Karena inilah saat yang tepat merefleksi peran serta kita terhadap pembangunan Bantul dan Indonesia. Refleksi tersebut menjadi titik tolak untuk menentukan sikap ke depan yang lebih baik. Saat ini sejumlah permasalahan di Kabupaten Bantul membutuhkan penanganan segera, seperti penuntasan kemiskinan, utamanya kemiskinan ekstrim, penuntasan stunting, dan masalah darurat sampah yang membutuhkan penanganan segera secepat mungkin. Karena itu, api semangat para pahlawan kemerdekaan harus tetap kita kobarkan dengan terus kita tingkatkan rasa pengabdian dan sikap peduli terhadap lingkungan dan masyarakat sekitar kita. Mari kita bergandeng tangan, gotong royong untuk menuntaskan permasalahan yang ada ini. Hadirin yang saya hormati, sesuai dengan tema HUT RI ke-78 terus melaju untuk Indonesia maju, tema ini merefleksikan semangat bangsa Indonesia untuk terus melanjutkan perjuangan dan pembangunan, berkolaborasi bersama, memanfaatkan momentum untuk mewujudkan Indonesia maju. Di tengah berbagai dinamika yang terjadi, kita harus terus beradaptasi dan berinovasi untuk menghadapi perubahan zaman. Semangat gotong royong yang telah mengantar kita meraih kemerdekaan harus kita terapkan dalam membangun negeri ini agar terus menjadi lebih baik. Kolaborasi antara pemerintah, masyarakat, dan sektor swasta menjadi kunci dalam mencapai tujuan bersama. Saya juga mengajak, mari kita tingkatkan semangat cinta tanah air dan nasionalisme. Marilah kita wujudkan cita-cita para pahlawan bangsa yang telah berjuang keras demi kemerdekaan dan kejayaan Indonesia. Akhir kata, mari kita isi kemerdekaan ini dengan dedikasi dan usaha nyata untuk mewujudkan Bantul dan Indonesia yang lebih maju, harmonis, sejahtera, dan berkeadilan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om Namo Buddhaya. Salam kebajikan Rahayu. Bantul, 16 Agustus 2023, Bupati Bantul Haji Abdul Halim Muslih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pekatan mangga sambutan saking Bapak RT untuk mengaturakan Sabtu Bupati Bantul. Debatkan sadipun porengga talupa umur dengan kating hormatan mangga adicara ingkang angka 8 dari acara inti uraian kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 7 wonten ing dalu menika panjenenganipun sesepuh wonten ing RT 11 kawan panjenenganipun Simbah Mangun Suwito wekdal saha piranto sing pangandika kula sembahken. Semoga
swidak papat gak limo. Kula niku buang ketoprak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi beni ma wali'ni fahma. Dumateng para tepunggen, para sesepuh, ugi ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh Mentak, Bapak RT sekawan ingkang kula hormati, langkung-langkung bapak-bapak ibu-ibu, keluarga swidak sekawan, ugi pemuda-pemudinipun ingkang kita hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng munjahaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring mapindhan-pindhan kenikmatan, kerahmatan, ugi kawilujengan saengga panjenengan sedaya lan kula saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Dukuh nggih Bapak Dalingan ingkang saperlu nggih menika pawungan tirakatan malam 17 Agustus. Kejadian menika ugi boten kesupen sholawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad dumateng sedaya keluarganipun, dumateng sedaya penderek-penderekipun, sahabatipun, kalebet umatipun sedaya jeneng kadepuhan panjenengan sedaya menika ingkang tansah hangantuantu sapangatipun wonten ing dalem akhir ing semangke. Allahumma amin. Peparang kula ing mriki minangkani saking pamundhut kersanipun sedaya panitia 17 Agustus ingkang supados matur masalah 17-an iki tirakatan ing dalu menika. Kejadian menika kula ing mriki sadèrèngipun matur kathah badhe takon jenengan sedaya. Kira-kira napa ngerti sampean kok Indonesia iso merdeka ki sebabe apa? Nah kena esuk-esuk awan kula ya dia. Esuk-esuk do gerak jalan. Nah kok rampung gerak jalan teng mriki medene ya nganggo hadiah ra vitamin es damdao. Nah, es damdao. Ayo apa duwe ning sing do arep-arep sing arep ya ora. Dinten kamardikan menika tanggal 17 Agustus. Wulanipun wulan 8, taunipun 1900 gangsal. Menika dipun pendet ning kira-kira mangken nek kleru ya ora apa-apa nggih. 17 menika etangan salat sedinten sedalu menika kaping 17. Kula dinggo tanggal 17 rakaat. Bener mboten Mas Hari? Nggih, 17 rakaat, Mbak. Ah nggih 17 rakaat niku kanggo tanggal merdeka. Nah nek sing 8 sasi 8 niku ya salat. Ning salate salat tarawih. Nek dikira umumane salat tarawih niku ping 8 to. Ping 11 karo witire. Mula mugi gawe wulan iki sasi 8. Niku salat tarawih. Lajeng sing 45 niku salat mungkin salat fardu niku sing akeh papate. Patang rakaat niku kaping 3. Mulai digawe nang arep 4. Halimane napa limane maghrib terus subuh. Jadi 45.
Lho bener mboten? Nggih. Ya syukur nek bener. Ning yo ngapunten nggih. Kok nek ngaji Gusti kok gedhe ora ketemu. Maju dengan ketemu. Nggih, setelah dipun nggih menika kula pun matur apa Indonesia kok iso merdeka. Indonesia menika dipun jajah Walandi. Ngantos dumugi taun 1900 tahun dosa gangsal menika dangunipun 350 tahun. Di Walandi jajah wonten iki 350 tahun. Nah, menika awet menika pejuang-pejuang menika mboten namung pejuang sing merdekake niku mboten. Awet tahun semonten niku dadine sing do pejuang niku kae sakelingan kula sing gampang mawon Pangeran Diponegoro. Mene sampeyan dhewe pun kenal karo Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro niku pejuang utawi musuh Londo niku awet tahun 1820 dumugi 1830. Kira-kira bener-bener nggih. Niku kula ping anu apa zaman sekolah biyen iki keling aku niku. 1820 tekan 1830. Nah, Pangeran Diponegoro niku sinten? Pangeran Diponegoro niku putrane Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang nomor 3. Namung menika boten putra Prameswari, no putra Lir. Karena ratu niku bodine akeh ramung siji. Sing dianu ya Prameswari niku. Lah Pangeran Diponegoro menika kancanipun kanca-kanca ledo pejuang, kanca-kanca ledo maneni Londo. Anu mawon nggih basane campur aduk mawon nggih rasa bejo. Romo kabeh ora iso ya. Siap, Mbah. Nggih. Mangke nek garu do dibenerke. Pangeran Diponegoro menika rumiyin menapa nggih gadhahi gaman saking pundi kula ngerti nggih panjenenganku kasale ditembak ora iso kena. Lah menika Pangeran Diponegoro menika rumiyin kalahe niku Pangeran Diponegoro niku menjabusi jan. Karepe jak rundingan. Ning nyatane ning dicekel nang kono ora iso rundingan dicekel. Nanti dibuang tekan Manado tekan Makassar. Zaman tahun 1820. Ing kula niki ming maca jaman biyen. Lajeng malih Pangeran Diponegoro menika kejawi dipun napa nggih dipun buang wonten Manado lajeng wonten Makassar sedanipun Diponegoro menika wonten Makassar. Yo saking perjuangan Diponegoro ageng sanget pramila kangge simbol Tentara Nasional Indonesia menika lambangipun Diponegoro to? Nggih. Roda 4 Diponegoro. Jadi ini kok merasakan mikir temen banget mergo ibu-ibu, bapak-bapak kompak. Sing ra kompak ning wingi jarene kon ada klambi batik malah nggo jaket bareng Mas. Jadi klambi batik. Aku adem. Ibu-ibu ya do ngempeng lekor. Klambi seragamnya kok abang kabeh ya. Wah, nggih. Abang wae. Ya ora kebiyen ra apa-apa nggih. Wah, ngaturaken malih menika masalah Indonesia merdeka menika berdasarkan P4. Kira-kira ngerti mboten yang P4? Mboten. P4 niku sanes P4 sing jaman tahun 80
dadi penataran niku senes pempatnya zaman niku ora pedoman penghayatan pengamalan Pancasila niku nek tahun 80 cah mlebu SMP niku ditatar lho kelingan nek tahun 80-an piro nek sanepun boten mergane do priye ora ngerti jadi menurut Pancasila ketoke kurang pas salajengipun sing dikarepe P4 niku senes niku namung ingkang angka pisan menika perjuangan itu P ingkang pisan. Lha kados sing kuaturkan kala wau perjuangane Pak Pangeran Diponegoro niku termasuk pejuang. Ini yo akeh apa nggih pejuang terus nomor loro pengorbanan. Ya kathah sing korban. Pangeran Diponegoro iso mateni londo pirang-pirang. Ewadene londo ya iso mateni wong Jawa pirang-pirang, wong Indonesia ngomong Jawa. Wong Jawa iki kathah sing kejam, sing mateni mboten mung londo. Padha-padha wong Jawa nggih. Niku yo mateni wong Jawa. Sing dipateni sinten? Niku wong Jawa. Sing kulite putih. Ngerti sampeyan kulit putih? Jadi wong Jawa senajan kulite ireng ning tumindake kaya londo. Kaya londo niku dadi nek lengarane wong-wong biyen tembunge mata-mata londo kae. Dadi wong Jawa senengane anggere ngombe susu, mangane yo kelek yo keju wis roti-roti sing enak-enakan saka londo. Dhek terus melu londo. Dadi dhek nek ana apa-apa kuwi laporan karo londo. Upamane Mas Hari niku dadi mata-matane londo. Kondo karo kumpeni wong, lho, kae ngene Mas Margono kae ana tentara-tentara kono kae. Jare do markas. Niku termasuk ngoten niku sing wong Jawa putih-putih wong sing ngoten niku. Tunjuk-tunjuke kae, kono kae. Lah niku diperangi karo londo. Niku wong Jawa niku yo kasing do mati mergo dipateni wong Jawa. Mengikuti Pangeran Diponegoro kala wau. Ya wadene Pangeran Diponegoro yo ngaten mateni londo niku wis ora karuan. Wong kula mon tau diceritani kalih niku Pak Wajilan niku teng asrama niku diwedeni kok mergo asramane kuwi mbiyen papane londo markase londo niku Pak Wajilan kok diwedeni apa apa swara makbu apa ana swara apa niku teng asrama niku sak tidur Semarang niku bungkus lali kandhane. Itu masalah wow itu perjuangannya sekitar perjuangan kaping kalih pengorbanan itu awal dhewe wong cilik dadi korbane londo. Ini wong cilik ya pinter ana tentara ya kancane Diponegoro ning konane ana wong nang pasar nggo kayu disititi gaman apa pistol apa bom mengko nek tekan ngendi dijaluk nek ora londo matane londo. Mboten niku, dadi perjuang ora mung tentara. Ning wong anang pasar nggo kayu wis titipi niku iso. Wong nggo godhong titipi niku iso jaman taun semanten. Ya kalih ingkang angka 3 niku pun perjuang ingkang angka kalih to nggih, perjuangan pengorbanan. Sing nomor 3 apa ya, Mas? Persatuan. Oh, persatuan. Nah, Indonesia sama merdeka niku mergo persatuan. Jadi awake bersatu. Antarane suku bangsa iki basa Jawa, basa Sunda, basa Madura. Wong Indonesia iki pirang-pirang suku, pirang-pirang bahasa. Termasuk agama yo ngono. Antane agama iki rene iki akeh. Jadi agama siji lan sijine do manunggal dadi siji. Bangsane ya manunggal dadi siji. Niku kena dicontoh.
Dadi nek karo iki padha ora gelem apa jenenge? Ora gelem apa? Bersatu. Niku rekoso nek bersatu. Mula monggo awakipun tengah bisa bersatu. Luwih sak RT kok ora gelem kompak iki. Akhire monggo sing ora gelem kompak ki kesingkir. Kejadian menika ugi wonten malih. Kesih kekompakan menika wonten nggih menika tembungipun saking pambiyantunipun Gusti Allah. PP ingkang nomor sekawan lho pambiyantune Gusti Allah. Tanpa dibantu karo Gusti Allah mboten mungkin Indonesia menika iso merdeka. Kira-kira pun do ngantuk dereng kene iki. Ora pun terus jalan mawon praktise. Ora kabeh jalan mawon. Kejadian menika monggo nyambut damel nggih napa mawon kedah kompak lan miturut menapa nggih miturut tugase dhewe-dhewe. Nek tugase ngopo ya kudu ngopo, nek tugase nang kene ora kok tugase nang kene malah ora nang kene. Niku kurang pas. Jadi nggih napa mawon. Kadane berkepak rintiaan iki ngono iso. Ora tugase kok nang kono ki ora bener. Mula digawe kompak. Lan ibu-ibu menawi badhe do napa nggih remen do nyanyi apa nyanyi nggon napa nggih ana kemawon kaya buate maca apa mengke tangga ati niku ya iso dateng den kula lelatan kompak den kula mangke Mas Hari kula kangen latih kira-kira belum kelas latih insyaallah Mbah. Nah niku Mas Hari den latih nek jenengan pancen remen aja nyanyi papane kok den kula oleh dina sing ora nggon-nggonku oleh. Ini malah kula ngajak ibu-ibu sing do ikroan. Niku esuk pendhasapan dina pisan kok pira ajeng kula jak yasinan bareng-bareng terus zikir bareng-bareng. Ora apa-apa to? Nah, saka ibu-ibu sing dereng melu ikroan melu nggih oleh. Ajak-ajak. Ajak-ajak mentuk gelem. Kejadian menika kula lajengaken nggih samenika P4 sampun cetha nggih. Siji. Siji napa Mas kaya lali perjuangan. Nah, iki perjuangan, loro pengorbanan, telu persatuan, sing P4 pembiyantune Gusti Allah. Kabeh niku dhewe Gusti Allah. Wong Islam yo ndek Gusti Allah, wong Nasrani yo ndek Gusti Allah, wong Hindu wong Buddha kabeh ndek Gusti Allah. Mula nek karo wong Islam, karo wong Katolik, karo wong Kristen, karo itu bersatu. Ora dhewe-dhewe. Jak bebarengan mau kowe bebarengan. Kados pawit dini kok. Niku wong Nasrani ya gak jak napa mawon purun. Ayo Pak Widi ngene. Siap, Mbah. Lo aja beda-bedake antara agama siji lan sijine. Lan aja bedakake suku siji lan suku sijine. Supaya awak dhewe iso kompak, iso manunggal, ini kedaden. Lajeng sak badharipun kula wau terus aturaken 1700 tahun dulu gagal merdeka. Namun bareng merdeka niku tesih wonten huru-hara malih. Wonten pemberontakan malih kados tahun 1948 niku wonten pemberontakan wonten Madiun mboten karo pemberontakan PKI sing dipimpin karo Semaun niku tahun 1948. Lajeng malih terus ya tahun kurang lebih tahun niku ana malih pemberontakan DICI
Mboten Jawa Barat. Itu mboten. Lajeng malih tahun pinten niku tahun 35 niku kemerdekaan ke-13. Jadi Indonesia niku terus dijajah mawon. Ono-ono wae. Zaman itu Pak Karno niku sampun ngono. Sampun dipilih. Nalika pemilihan umum Nerakaru tahun 1950. Papat mas ketemu nggih. Niku netepe Pak Karno dadi presiden seumur hidup. Niku. Terus awake dhewe niku wis dari menyami kepenake. Zaman wong tua-tua betul mbah-mbah itu berjuang supaya Indonesia ke merdeka. Dan ini kalau ada ning dari apa jenenge nggih? Mengkari Nglungguhi kloso gelar. Tembune wong biyen nemoni kloso gelar. Monggo. Awak dipun merdeka ngoten niku saged-saged monggo sami bersatu. Boten napa nggih? Boten gawe sengsarane tangga separuhan masyarakat liyane. Monggo kita sama-sama bersatu. Jam berapa Mas Hari? Wah, jam 8 kok, Mbak. Wah, jam 8. Bener Bu, jam 8. Lewat 90 menit. Oh, kok jam desa. Dene kan saya anu mawon nggih. 10 kok. Ning sadèrèngipun Kali nenggo Pak Dukuh 10 menit meneh, Mbak. oh, nenggo Pak Dukuh. Kan nenggo Pak Dukuh 10 menit meneh. Nggih. Niki kula nek 10 menit kula jemput nggih ngumumke mawon nggih. Kula turut di panitia ninjang-ninjang niku wonten gerak jalan. Nek gerak jalan niku digawe sing lanang nganggo bakar wedok, sing wedok nganggo bakar lanang niku kira padha ngerti dereng. Ngerti, Mbah, nek kula mboten urut, Mbah. Aku ora gelem. Kula kok ribut kok bojo kula nganggo capek kok, Mas. Bawang kentir. Oh, bawang kentir. Ya nek ngono iku ya jenenge kurang kompak. Karena ora oleh karo Pak Mulyadi. Asal aku bakal lanang. Non. Olahraga, Mbak. Olahraga mawon. Nek anu niki kebatut wedok nyilih-nyilih. Sesuk niku ana sing nganggo pentul bejer bancak doyok. Nggih mboten napa-napa rek. Nah, niku kangenan anu le gawe. Le rencana niku dadak. Dielek niku dadak niku. Elek tenan, Mbak. Elek. Yo. Terus sing keri niku digawe sing saapik-apike ora dadakan. Kami Jawa, Mbak. Ya nganggo kami Jawa, nganggo kami koko ya kena lek pecisan ben kok. Ini saya tidak apa-apa dong. Maling-maling. Ya syukur. Mungkin Mas kira-kira tahun baru anu Hijriah, Mbak. Mboten ngono. Wong 12 Agustus kok. Nek iso-iso ngoten niku. Lan kula nyuwun esuk mubengi mereka masjid nika, mriki ngetan. Wong alon tubuh nika ngidul sampai medal masjid ngidul tekan perumahan ngetan ngalor. Mangke madegen kula niki badhe kondon tak gawe wedang. Besok mangke tenggen kula ngombe wedang. Menawi ngombe wedang tenggen kula sak mriki. Wedang jauh, Mbak. Siap jam jauh. Udah saya udah diberi cantik berang-berang, kok nggak aneh masuk garing. Ini itu mampir dan pulau, terus mau bicara jauh, lagi mriki. Waduh, kalau ada jam pinten ya Pak Tri.
Berpacara. Berpacara. Jam 09.00 kurang lebih. Nah, jam 8 siap teng mriki. Ayo start teng mriki. Wis mriki. Jam 8. Nggih. Munduripun blok dengetan lajeng saking jembatan Basmo Kidul. Terus istirahatipun wonten Mbak Mangun sampun sediani napa camcau sak ember. Jam 8. Pak paling tekan dhewe jam 09.00. Niku nek iso gedhe cilik lanang wedok ning kula yo pamit kula ora melu. Bareng. Lho. Niki mangke keselane Dur. Piye. Oh, siap. Ora melu batal. Adeng kok dhewe dan sapa jenenge lho. Ngendikane wingi ra wonten to sing ajeng nyuruh ngangge angkong. Gitu. Pun nganu mawon ngatur mawon. Besok muga-muga tahun iki langkung meriah malih timbang saniki. Nek iso sesuk rondane ora mung 500 digedheke dadi 1000 iso nggo meriah mbok pitulas. Ya, monggo sareng-sareng ngucapaken kemerdekaan kita sih. Sekali merdeka tetap merdeka. Monggo. Merdeka. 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 Lepat pun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi Sagung purunggah ingkang kathahmatan mekaten menggah urayan inti kemerdekaan ingkang sampun dipun sirani pun simbah Mangun Swito. Acara ingkang mengko salahipun manjih semene ingkang mengko kalih utawi saged dipun sarengi pembagian door prize. Ingkang menika dumateng Ibu Nuryati ingkang ngasta Enggak sekedap Mas Sinoman anu mangke sumenene bar Pak Dukuh mawon. oh nggih. Nggih. Niki sakniki door prize rin mawon. Monggo. Oh nggih. Menika oke, siwa detang monggo. Untuk undian yang pertama Aduh kok pas yo. kita ambil 5 lintingan dan nanti akan dibacakan oleh petugas. Monggo Bu RT medhet 5. Untuk undian yang pertama adalah nomor 24. Nomor 24 yang merasa mempunyai nomor itu Limone dindrak Pak wis teko. Ndak jeblo Bali malah. Nggih.
13. Yang mempunyai nomor 13 kami minta ke depan. 13. Itu kantenan siapa saja yang hadir yang cocok, walaupun itu Bu RT, walaupun itu Pak Saliman, mungkin bisa diterima. Karena data terbatas jadi tidak semua mendapatkan. Nanti yang belum mendapatkan jangan maju deh. Untuk yang undian ketiga nomor 53. Ini kebanyakan cuma ada berapa tuh? Di apa nih? Nomornya Bu, nomornya. Untuk nomor selanjutnya adalah nomor 46. Mangke sik nampi Dorbles sampun kesusu men dijupuk gambare riyen iki wonten wartawan ini lho. Satu wartawane bayare larang. Yang merasa punya nomor 46. Dan untuk yang kelima adalah nomor 55. Yang bahagia. Kapendet 5 undian lagi. Kami minta Bapak Triharjo. Stop riyen lho. Niki Pak Dewo pun mundur. Bersane Pak Dewo riyen. Niku. Nggih, pakaten mangga pembagian undian yang pertama adalah 5 undian telah selesai. Dan waktu selanjutnya kami serahkan kepada Bapak Kepala Dusun untuk memberi sambutan pada malam hari ini. Untuk itu waktu dan tempat kami silakan.
Nggih, matur nuwun nggih Bapak Primen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh dalah ingkang kasepuhaken ingkang tansah kawula bektosi. Dumateng panjenenganipun Bapak RT swidak sekawan ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para bapak, para ibu, warga RT swidak sekawan ingkang tansah kawula hormati lan sedaya kadang muda taruna ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun sumangga kula dherekaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah mbabar kawilujengan, kasarasan, katentreman, ugi kasempatan dumateng kula lan panjenengan sami saengga wonten ing dalu punika saged kempal nggih wonten ing griya kula wonten ing mriki kanthi kawilujengan. Sholawat ugi salam tansah kadhatepna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami antu-antu mengga syafaatipun wonten ing yaumul akhir sak mangke. Nggih nyuwun sewu para bapak, para ibu, para lenggah sedaya, saderengipun kula matur kula nyuwun agunging pangapunten nggih Bapak Ibu sing mbok bilih anggenipun kula nggih. Menika nyiapaken papan nggih nampi rawuhipun panjenengan sedaya kathah kalepatanipun, kathah kekiranganipun kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya awit kawontenan saestu kula nyuwun agunging pangapunten nggih. Ingkang salajengipun ugi kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak RT swidak sekawan ugi panitia, ketua panitia tirakatan wonten ing dalu punika Bapak Tri Raharjo ingkang sampun mandhegani anggenipun nglampahi kegiatan wonten ing dalu punika. Alhamdulillah nggih Bu menika acara tirakatanipun warga swidak sekawan menika sakniki langkung meriah nggih. Nggih, alhamdulillah nggih Bapak Ibu. Nggih, benjang taun ngajeng sagah dipun meriahkan malih. Nggih, khususipun kadang mudanipun nggih Pak Bu. Nggih, nah menika sing nyambut damel ibu-ibu sedaya nggih. Kula iki ditelpon nggih namung ibu-ibu sedaya nggih to. Nah, monggo benjang kagem kadang mudanipun nggih kathah aslinipun nggih. Nah, bidang sumangga dioyak-oyak nggih Bapak Ibu supados napa ngramekaken anggenipun menyongsong menika napa HUT RI Republik Indonesia ingkang kaping 78 saged napa nggih saged meriah malih bidang nggih ten HUT RI ingkang salajengipun saged meriah malih nggih. Menika kula wau sampun ping sekawan Bu sambutan. Nggih, kula iki ditelepon mriki napa Pak Dukuh niki tumpenge nek mboten jenengan dereng rawuh nggih ngene mboten kula potong pokoke ngoten niku nggih Bu. Niki wae sampun ten RT swidak 7 pun RT swidak 6 terus niki wonten RT swidak 3 kali swidak gangsal. Ah niki terakhir niki ten swidak sekawan. Nggih. Kula ajeng dipunekke pilih sih nggih mboten napa-napa. Nggih, niki RT niki ambak kok nggih. Nggih. Nggih namung sekian nggih Bapak Ibu. Menika ibu-ibu sampun pentas nggih. Nah kula dereng mirsani Bu. Niki ajeng pentas malih napa mboten? Lho kok mboten pripun? Mengke mboten angsal kondur lho Bu. Napa kula mawon kula tak nyanyi? Nggih. Ampun, mungkin ndakne terpesona. Nggih. Mohon mboten nggih Mas. Napa Mas Dadut? Ah niki ketua pemuda RT napa niki Bu? Mas Dadut menika. Nggih. Benjang dipun geraken nggih. Mas Dadut nggih. Mas Dani nggih. Nggih. Dan salajengipun nyuwun sewu kula ugi ngapresiasi dumateng sedaya warga nggih. Pak, Bu. Alhamdulillah panjenengan menika saya sangat sakniki wonten kemajengan nggih RT swidak sekawan. Wong sakniki kok dukuhe nang RT swidak 4 kok RT-ne sepira ya isin to Pak Bu. Nah nggih makane benjang taun ngajeng menika di ngawontenaken lomba. Nggih, kula suwun benjang derek karnaval nggih Pak Ibu. Nah, pokoknya benjang kula absen, sik wonten derek mungkin kula absen, kula paraniten dalemipun. Nggih. Nggih. Buatan, lampung kula catet. Nggih.
Nggih. Bidang sagah ngramekaken karnavalipun ta, Bu? Nggih. Monggo nggih, Bu. Kita tunjukkan kekompakan warga RT Swidak Sekawan. Pun nonton yel-yele dereng Pak Hari. Dereng. Dipun sukani yel-yel napa pripun? Dukung sing bae. Oh nggih. Yel-yele mungkin nek kula matur warga RT Swidak Sekawan ngoten niku guyub ngoten nggih. Kegiatan oke ngoten nggih. Nggih. Yo. Tes rien. Nggih. Nggih. Warga RT Swidak Sekawan. Yo. Kegiatan oke. Nggih. Sepindah malih. Nggih. RT Swidak Sekawan. Yo. Kegiatan oke. Bapak dukunge bagus. Ini namun keguyan ya Pak. Gila namun mekatan Bu menika tumpengipun ndak selak adem nggih menika nganu Pak Hari niki potong tumpeng niki kula pun betong keris pripun adem keris mawon Iku naga siluman napa? Nagane Diponegoro. nggih nggih monggo acara dipunlajengaken nggih bilih mekaten ingkang saged kula aturaken Bapak Ibu sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya warga ingkang sampun rawuh ingkang sampun nyengkuyung kegiatan wonten ing dalu punika saengga niki sanget nggih mugi-mugi amal kasaenan panjenengan sedaya tansah pikantuk lelintu saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kalepatanipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukuh lajeng motong tumpeng mawon. Dicara potong tumpeng nggih. Mugi-mugi kanthi tumpeng menika nggih Pak Bu arwahipun para pahlawan ingkang sampun merjuangaken kemardikan kagem kula lan panjenengan sami saged gesang kanthi eca nggih sakniki nggih. Mugi-mugi kanthi tumpeng menika dados wujud syukuripun kula lan panjenengan sami ugi kagem doa kagem para pahlawan ingkang sampun gugur memperjuangkan kemerdekaan kagem kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi arwahipun dipun tampi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala lan mugi kalebetno tiang-tiang ingkang dipun napa nggih dipun paringi swarga nggih kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggih kanthi waosan bismillah menika kula suwun Bapak RT nggih kagem motong tumpeng mungkin dipun caosaken Pak Tri ugi Pak Tri nyaosaken dhateng kula nggih. Nggih semoga Bapak RT menika nggih Nek trimo aja Pak Dukuh tengah nggih. Nggih ngoten niku. Monggo. Monggo Pak RT potong. Bismillah. Ya.